Biasa mambu paran. Oh, mangan petik. Ah, apa ya? Mampu duren. Lek mambu petik tapi mari mangan durian kan dile. Iku alit. Mari mangan petik jare mambu duren. Iya. Ah, Oh, iya. mambu paran. Kemarin mangan petik. Apa sih? Mampu duren. Acake peno mang apa? Oh, ya Allah. Apa? Mambu rel. Apa ya? Paling mari mangan sepur. Wah, nyale pun dia. Pernah iki yang salah. Mangan petik mambu duren. Dek, iso niki mau bengong, Dek. Ya, teko patung bureng iku mau ya, Dek. Patung bureng. Ngono patung pasir patungnya jelas Patung kabeh. bureng kan wis terkenal nang daerah Kamerun. Mirian. Patung biarong. Nah, Yo. mereka mau kan Sherlock, Dek. Oh iya Sherlock. Isen kau mau kan menyangi teko daerah anu Dek Galundung. Mampir nang mariko mau Dek. Oh, mari gelundungan Gelundung iku Patomin ngidul iku ya. Bibi patomen. Patoman ngidul ku gelondong maksud gelundung. Ya iku mampir nang Mekedros. Mampir mrene. Iya. Sing ana wong Dek. Oh, sing wis metong. Kanjeng Wolu budak. Iya. Angkat Dek. Iya. Teko kene iku umariko aku mau sing ana wong jomplung Dek. Terus, Umi pernah saiki jomblo. Diluraken biajing. Iku jare ku Umi jomblo. Kene nyang omah. Iya. Sing ana wong. Teko kidul mau Karanganyar mau ya. Iya. Kan riko ngomongnya mampir nang Bedes. Jadus bedes. Marane biadus bedes. Nah, pas merono tutuk-tutuk di sini. Oh, tutuk-tutuk. Ya. Terus Pas teko kene ku mariko iki jomplong. lek umya isin masa coblong ta prasane. Bener iki berarti golongane cowok e. Mata iya kau. Jomblo. Umya isin masa coblong. Sing ana wong iku ya, Dik. Cumplang. Jomplong iku masalah sing pati rungu iku, Dik. Iku kumplang. Masalah kumpleng ku adae lenga gas. Iku kemplang. Kempleng iku kayak Iku kamplang. Ayo golek kok maning. sale terus. Saleh. Tahir. Salang. Pernah isun keringetan mangkatan. Pernah biyen nang layan ae. Ngono hukum jangan bening ndase lari gua. Marak merono arep. Wis maring diarap mau. Wis. Wis pinduk. Cara betul. Ping 3 kesuk. Kesuk wis booking Santika Oh iya. ning emperan. Ning emper. Jak dodol kacang kok. Nginceng paran. Bokong ngira kaya babi ngepet. Bokonge sinden dirake babi ngepet. Masa oleh ketiku iku. Wah. Kasar. Ngomongan sinden bokong kaya babi ngepet. Masa oleh nganggo babi ngepet. Kok pernah ngomong ngelokan babi ngepet. Sing oleh aja sampe ngomongan babi ngepet. Eman-eman babi Pernah ngepet. iki susi ngomong babi ngepet pengen akeh. Tapi akeh bener. Wis bener iki. Aku mikir peno. Mati-matai. Yo kesuk nyelawat. Ya alhamdulillah Dik yo. Iki mlebu nang daerah Banjarsari Dik ya. Mati wilayah Banjarsari. Kene Banjarsari. Iya. Banjarsari, Kok. Banjarsari. ngawur. Oh, Banjarsari. Sukonatar. Wah, Sukono. Banjarsari. Banjarsari. Sukonotor iku Umi apa ndek? Umi apa no? aduh kepengin rumah isun Dik yo. Iya. Kali kathok ki wetane mlebu ngalor Dik. Ya Allah, umi ae ning wetane kathoke kelai. Alah. Kali kathok wisata iku Dik. Pak, kali kotak, kali kathok. Pemandian Mama Taman Suruh ngalor. Iya. Oh, Mandaluka. Mandaluka Dik. Asem, Sumber beras. sumber waras. Nah, Pernah asli Madura. asli Madura Dik. Madura, Tapi oleh nongkone ku rabi sun Dik. Rabai. Rabine sun ki wis lara Dik. Ya suntik kena, rabine loro wadul nyang kancane. Maksudnya loro siji loro gitu iku ya Dik. Loro. Rabine loro. Loro. Ya. Rabin rika loro. Loro Dik. Wong. Seng. Oh, seng. Masa rabine sing. Ya makilare Dik. Maksudnya ku umur 20 mendowo selawe. Oh, berarti wong. Wong Wong iya. masalah. Ya duwe anak. Iya. Peno. Iya. Peno manak. Wong wadon Dik kang menak iku Dik masa iso niki titip 2 gram Dik. Wah, wong anak titip. Jare sun peno hang manak metu Sing. teko ngendi jare sun. Wong wadon. Anake bener pira saya kae? Dadi jumlahe anak isunku pepet Dik. Ya mau bolong ngono, Pel.
Anake Maksudnya pepet. kang pertama iku loro, kang nomor loro iku ya loro, dadi jumlahe pepet deh. Iki anake mlebu rumah sakit kabeh. Ang nomor 1 loro, ang nomor loro loro, ang nomor 3 loro. Bener iki salah paham. Rapi yang nomor 1 anake loro, rapi yang nomor loro anake ya loro. Jadi jumlahe papat. Papat masa pepet. Papat Ngarani papat pepet. Pepet iku kan sama. Iki mosok pepet papat. Papat iku kan dinggo lebaran. Iku kopat. Ya wes mau siji ku Dik. Ono akeh, saya penuh ing mau. Tapi alhamdulillah Dik. Alhamdulillah. Tapi kesenian apa nih Dik? Chandra kita. Chandra kita. Chandra kita. Tradisional art. Iki besok anut bulan ngarep main ning bu. Asal iki arepe duwe gawe. Ya Allah sal. Iya. Masalah ngendi wong e? Ya. Kaya ngomong kaya kenal-kenal lo. Asal ya. Lah iya. Peno iki. Sing weruh. Dorong weruh sal. Sal buri e. Sing weruh. Masa wong adu ambisun. Mbok saling. Mam, Dulur. bapake sal. Iya. Ambi bapak isun. Dulur. Yang kenal. Semono ngaku parek. Ngomong ngaku parek sapa? Ngomong. Dudu wong ado. Lah ya kan dudu wong ado kan dudu parek. Ya piro doae kene kono nyet. Oh iya. Ya bulan ngarep Dik aja lali ya. Iya iya, tanggal 32 lho. Wah, mosok ana tanggal 32 loro Dik. 32. Tanggalnya iku durung ketemu tapi wis ngundang ngediku Dik. Acarane sunatan ta pengantin? Pengantenan. Pengantin asik iso nak milu pengantin. Pengantin apa nah? Wong pagi durung ngundang, Dik. Iya, Gitu ya. muga-muga ngundang. Muga-muga ngundang. Ya, awake dhewe kan ning kene ambil donga biaran. Iya, iya, iya. Muga-muga besok mbok sal iki poco duwe gawe ya Iya. ngundang. Amin. Tapi ya uga matur nuwun. Ya. Nyang duwe gawe saiki kae. Ya nyang Pak. Aku nangis ya ono wong ngomong. Aja kepenting wong ngomong. Iya. Dadi ketika Apa nangis? Apa nangis? Sekelan kok riye. Ya, sikile kenen kait. Sekel diduk. Iki acarane Bapak sapa sih? Apodos. Ono ing weruh sejarah. Sejarawan. Gopel moro-moro buka-buka HP milu modern. Iya, karepe kok lari nom-noman iku ta. Tuku jual beli online. Iya. Liwat aplikasi Sapi. Sapi ya. Sofi. Shopee. Iya. Ono gambar sandal moro diklik Klik. langsung dibayar. Iya. Dinteni teko-teko sandal wadon. Wong wadon isun kan les sih. Les jahit. Arane ku les. Les paling les. Les. Dadi isun iku sing ngerti Dik. Terus Riko Anleonik sandal kolare kan. marane online Anleone. Online ya. Riko ki kolare kan. Kelirau. Lari. Kelirau. Lopot iki ya, Dik. Keliru. Ah. Ilet parem dene lopot. Lihat Madura campuran. Riko ki sandal wadon riko tuku kan gediku jare. Ya, tapi tepak wis kadung nganggo sandal wadon iki langsung pas dinese ben pindah ora kaya dinese pindah ning BRI ben dinese. Ning BRI ning ngebiang. Ah, sing. Ini BRI enak wis. BRI. Melaku jam 7 mulai jam 4 iku wis. BRI. BCA, paling BCA ya. Oh, sing BRI. BRI ku biang rakyat Indonesia. Duduk. BRI barang. Buria India. Ngene diuber-uber sapetol BP. Betul. Satpol. Tapi gede-gede ya alhamdulillah ya. Arane kaya riko iki ambi nganyari ambi mlebu ning daerah kesenian iki. Ya, Pandek iku mau. Chandra Gita. Chandra Gita. Iki golongane lare-lare siswa SMK. umur-umurane sak pantaran isun. Dadi Umuran riko ku wis 73, Dik. dia 73 nutugan 17 tahun. Iki asline make 17. 17. 17 pipi nentek untune telas. Oh, rompol. Kumpul. Alah, iki gak kabeh nom-noman. Nom-noman, Oh iya, ya Allah. Riko kepengin nyacak. Cacak kena dong. Cacaken wis. Iki pilih Ayo, tanding. ayo. Ditabuhi kesenian Madura peno juga do. Iya lek ya. Ciri khas Madura pan sih? Lek olah. Ciri khas Madura kan Ciri begini. khas Ciri khasnya kan keneng gendro. peno juga dai. Oh ya walang kekek ku Oh mau. walang kekek wis. Wis. Ang nomor loro pan kaya maskot kene kan gendrung. Aduh, kene kan gendrung. Peno ning Madura ana gendrung.
Sing ono Dik, gandrung sing ono Madura Dik. Ciri Kadung Madura sing ono Dik. Maskote Madura iku bela diri Dik. Oh, bela diri gulet. Hah? Gulet. Sek. karate, Oh. karate. Ada. Tinju. Oh, tinju lain. Anu taekwondo. Ah, dudu Dik. Paran. Ah, iku mencak silit iku Dik. Ya. Iku ciri khas Madura mencak silit Dik. Anggit iki. Iku pencaksilat. Lah ya mencak silit. Silat. Silit iku. Silat. Ilate sing keneng. Kesuk kadung mrene mosok nganggo ilat ikau. Dianteni ilate biabai. Masalah miyane Pencaksilat. mencak silit. Pernah bisa? Wah, isun iki mantan permen, Dik. Hah? Nang Madura mantan permen. Ayo dimut. Mantan permen Bon Ria tak ngerti. Pan permen. Pemuda kampung. Iku preman, permen. Permen iku muda-mudan. Oh, kemudian. Bener mantan preman itu berarti bisa bela diri jadi ngomong pencaksilat. Oh, tak tahu Bon Ria kangkok ya. Hah? Tak tahu. Tak tahu blas. Dodolan tahu. Hah? Dodolan tahu. Yang ngocak Bon Ria. Pernah iki ngocak biyen kita Tak mah. tahu roa mencana orang Madura lek jaring bang Banyuwangi sing weruh. Sing weruh. Sing weruh. Iya iki. Sing weruh. Iya. Oh iya sing ro. Pernah bisa cake. Ajake pengen ro. Ya. Dicecek, Dik. Dicocek wah sebiak nih. Dicoba. Iya ya. Dicoba. Aku pengen ro pencaksilat Madura ya jake. Ya jake. Lek mikir lek ono wong pencak lek mikir lek. Ono wong pencak. Terus, enak le, Iki ya. Allahu Akbar. Iki mencak. penuh sing weruh pencake Madura. Weruh ngelirik Wih, sini. gede. Wakile toko Banyuwangi penuh dudune Iku pencake. lek cilite Madura, Dik. Hah? Isun kepengin weruh cilite wong Banyuwangi, Dik. Maksudnya silate ya. Ya waspada kena. Mong. Silate. Marane pencak gede konan ku ngentekan pirang boko. Oh nadung dewekan dhewe yang bisa lek. Maksudnya Brado. Ah, iki seneng iki, Dik. ya Allah, Bek. Seneng isun lek brado iki. Brado. Iya, tiap besok isun kan mampir nang pasar, Dik. Aduh, brado. Tukukan blembing, Dik yo. Dintone Brado tukukan blimbing. dari bawang abang. Bareng sih. Brado iku kan orang celek-celek. Iku gerago. Saleh. Tayib. Maksudnya brado ku tarung, carok. Oh, caro. Carok. Tore. Putih. Carok. Ayo carok. Ison wasite mene gegeran ae. Kepengin terus silat nih. Mas. Kare mau sedek, Dek. Sampai ngeploki dileng sagiae kari sagia sampai ke tepuk tangan. Kupien belajarnya 2 minggu sebenarnya. Tapi yang penting moso kembiangane kan. Yang penting hasil carok mau hasil tarung. Wah, tore. Tore boleh. Coba sini.
Durung gatuk ketebluk. Mono aos. Aos. Wes. Mono ae. Apun, Dek. Apa lek? Lek Banyuwangi wis terkenal sahire, Dek. Jadi Direken sihir. suwak iku ya. Pernah iku belajar hing tutuk. Mulyane kadung belajar silat iku tutuk genok. Wes. Wes. Pernah ngomong jariku durung tutuku cirine toko bar. Pernah noleh toko barane. Pernah kepengin buktai. Iya pengen bukti. Kok belajar hing tutuk? Ya Gila apa ini le? HP. Oh belajarnya nganggo HP. Adung pernah bisa njowo tiki mpeten. Bon Ria songar. HP lari. Ya nek iso nyilurai. Bon Ria minjam. Mpeten wis adung bisa. Tutno abi-abian isun. Maju selangkah, mundur selangkah, ambil HP. Langkahe pencak iki le. Iya. Kon ngetutan ababe ya, Dek. Abi-abi. Aba-aba maksudnya iki perintahe. Ayo. Maju selangkah, mundur selangkah, ambil HP. Engko rogi riko, Dek. Oh sing ya. Sing keton. Sing. Was, siap. Durung munai. Dicacek, Oh iya, ukur wis. Wis pas. Was. Maju selangkah. Ya. Ya kelebihannya. Mundur selangkah. Ya, ambil HP. Hinggeneng. Ya tak kira depan lah pun bisa. Hah? Pun bisa. Nyacek kok eman-eman HP-ne. Sen. HP apa ibu, Dek? HP opo? Siap. Iki kaya wong setrek. Setruk. Mas, persiapan. Maju selangkah. Mundur selangkah. Ambil HP. Hinggeneng. Sekere. Yang bisa makanya Apa? Lo. Pernah iki, lo. ojo, pernah kadung nganggo iki resiko. Kudu biarange peno dhewek. Oke. Awas. Resiko soalnya mesti keneng kadung isun. Alah temenan. Sun mencake kan wis suwi le. Riko kan sing duwe gym maning, Dek. Marani jam gym. Iki langkah pencak iki le. Langkah pencak. Rada merana, Dek. Iki apa-apane kaya pernah muka. Le kurang adol le. Le isine samono pinenjat. Rada merena. Awas. Nah. Lari celek. Lari cilik. Wis, siap. Maju satu langkah. Tak kira Durung depan mundur. paling geger. Iya. Mundur satu langkah. Mosok kira gitu. Ambil jam. Mau nganggo jam riku mau. Mane tambah lu. Tapi isin temblong pokasane. Boleh jam. Tapi gede-gede yo. Terus Saben iku wong nganggo jam niku ya, Dek. Iya. Wong ku langsung mumet mati, Dek. Iya. Insyaallah kadon makin murah. Kalah ngaos kadon. Iki aja gede-gede. Pernah tekan di biyen mau. Isun iki Karo kancan isun. lah ya iki mau mampir nyomembok temek. temek sapa mbok temek ku sapa mbok temek. Gandrung Banyuwangi ku, Dik. Walah Gandrung Banyuwangi mbok temek. Iku mak temu. Teko daerah Kadalemon